Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah wonten ing kesempatan dalu menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami nempal rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi yen kita sami rawuh menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi yen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika saderengipun kita mlajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten pengaosan ingkang sampun kita bahas masalah ingkang gegayutan kalih hasil tafakkur, termasuk pinten-pinten pertanyaan-pertanyaan ingkang dipun lontaraken dening Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ingkang kesimpulanipun pertanyaan kala wau nedahaken bilih wonten pinten-pinten perkawis ingkang boten saged dipun padu dipun kumpulaken kanthi panjen perkawis menika selalu bertentangan. Ibaratipun kados dene obah kalih meneng boten nate kumpul, antarane padang kalih peteng boten nate saged kumpul. Semanten ugi perkawis ingkang dipun pertanyakan Syekh Ibnu Athaillah ingkang wonten werni sekawan inggih menika gambar dunya
niku mboten saged kumpul teng jero ati sing padhang. Dadi lek atine wong niku pun padhang, gambare dunya niku nggih mboten saged ngecap. Nggih enten tapi nggih namung sekilas kaya kaca ngilon sing resik. Niku gambare nggih enten tapi mboten mendhek. Mboten mendhek. Semoga mugi tiyang sing tesih kegubul syahwat, tesih keselimpung syahwat niku mboten mungkin saged berangkat ibadah dhateng Allah. Niku mboten saged dikumpulke. Lek tiyang sing pun sregep ibadah selalu berangkat tumandang nandani ibadahipun mesti syahwatipun menika sampun lepas. Semoga mugi ingkang kaping 3 termasuk tiyang sing lali, apalagi piyambake menikmati kelalaian menika semasa piyambake pun nandhangi ibadah raos lumebet wonten ing arena ketuhanan, ad-dukhul lebu mancing wonten hadrah ilahiyah menika mboten saged karaosaken. Soalipun menawi tiyang menika saestu-estu selalu berusaha ngeraosaken suasana ketuhanan, bahkan nuwun sewu sampai teng WC pun piyambake tetep tesih kelingan Allah. Buktine nglakoni sunnah Rasul mlebu WC donga, metu ka WC donga, niku berarti dalam suasana apapun piyambake selalu wonten gantungan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ingkang selalu ngaten menika mesti atine suci, mboten gampang lali, mboten gampang lepas saking suasana ketuhanan kala wau. Pertanyaan ingkang kaping sekawan ingkang mboten mungkin dipun kumpulaken yen menika antawisipun kesalahan, dosa, begedut, ndablek, dosane terus-terusan niku mesti wegah, mboten saged nampi mahami daqaiqul asrar, ilmu ingkang lembut, ilmu ingkang sirri saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun monggo kita bahas malih salajengipun dawuh saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika dawuhipun al-kaunu kulluhu zulmatun wa innama anarahu zuhurul haqqi fihi. Al-kaunu utawi kaun ini sing ana niki saliyane Allah. Al-kaunu utawi kaun barang sing ana kulluhu sekabehane kaun iku zulmatun peteng. Niki termasuk contoh ya, termasuk contoh saking daqaiqul asrar. Mahami niki mboten saged geradakan. Karena niki daqaiqul asrar salah setunggalipun munculipun tafakur sing jelimet, tafakur sing ikhlas, ibadah sing tenan, sing saged nampi daqaiqul asrar niku kesimpulane ngaten iki. Piyambake ada kesimpulan al-kaunu zulma kulluhu zulmatun. Kahanan saliyane Allah iku kulluhu zulmatun. Kulluhu ta sakabehane al-kaun iku zulmatun peteng. Tegese peteng niku ora ana. Peteng niku ora ana. Ora ana niku peteng. Maksudnya itu pundi ta? Niki termasuk majas iki niku. Sing dimaksud peteng niku ora ana. Lah kok ora ana kok diomongno peteng niku terus pundi? Lek jenengan pas manggon teng panggonan sing peteng dedek. Niku barang-barang niku mboten enten sedaya. Nggih ta? Ana almari ora enak. Mulane enten istilah nurul basori. Cahaya ning mripat niku jane kok mripate bercahaya mboten. Maknane lek mripat niku melek bercahaya. Niku barang sing asale lek merem ora ketok niku dadi ketok. Niku diarani nur. Dudu kok ing mripat niku terus nyentrongno sinar teng barange niku mboten. Tegese padha-padha nek merem niku asale ora ana. Nek melek terus dadi ketok ana niku asli akhire terus diparingi istilah nurul basar.
padange mripat. Wah, mripat wis padang lek iki. Jane mripate mboten padang, mripate nggih pancet ngeten iki mawon ngoten. Cuma mripat niku saged memberi informasi. Nalika merem peteng niku ditakoki ning ngarepmu enek apa? Mripat lho nggih. Enek akal kan dijine nggih. Mripat ngarepmu enek apa? Mripat mboten iso jawab. Ora enek apa-apa, ireng peteng ora enek apa-apa. Enek pun melek biar, oh, enek wong lungguh. Enek lampu, enek. Nah niku terus dadi ketok, mane wonten istilah nurul basar. Padange mripat. Wonten malih istilah nurul akli. Padange akal. Padange akal niku terus pundi? Meskipun mripat peteng merem, nek akale padang niku sik saged bayang nirna-nirna. Dengan merem, melek dhisik nggih. Melek dhisik terus ketinggal napa merem. Sing wau ketinggal teng mripat niku pun mlebu teng akal teng otak. Niku mun direkam kaya-kaya wujud sing diwau niku ngalih teng otak. Dadi ketok. Nah, niku jenenge nurul akli. Niki enten nurul qalbi, nggih. Wonten nurul iman, cahaya-cahaya sedaya niku sing dimaksud nur niku nggih niku perkara sing ana sing iso dadi sebabe perkara liyane dadi ketok ana niku jenenge nur. Cahaya niku napa to? Nur niku napa to? Wong Jawa ngarani padang. Sing dimaksud nur, padang, cahaya niku napa? Nggih niku barange dhewe ya enek, padang niku ya enek. Di samping ana padang niku iso ngetokno barang sing asale gak ana dadi ana niku jenenge nur. Mila Allah menika kagungan asma Nur, Al-Nur, ya Allah ya Nur. Ya Allah, ya Allah ya Nur, ya wahai cahaya. Mergi napa Allah niku saged munculaken napa perkara sing ora ana dadi ana. Nek ngono gawean apa ae sing digawe Allah niku asale gak ana. Asale ora ana. Terus kalih Allah digawe ana niku jenenge Allah dadi nur. Allah niku dadi nur. Mula terus pun dawuh, lah kok ketok ana iku apa sebabe? Wong donya iki peteng. Tegese peteng niku ora ana. Kok saiki dadi padang jur kabeh ketok. Enek gunung, enek langit, srengenge, bulan, enek bumi, enek menungso, enek wit-witan, enek macem-macem kabeh niki kok dadi ketok ana jenggereng. Niku kok iso ana niku terus pundi? Wa inna ma narahu. Angin pestine madani. Iso ndadekaken padang bu ing al-kaun. Apa sing madani zuhurul haqqi. Pertelane Allah, pertelane al-haq, tampile al-haq yaiku Allah fi ing dalem al-kaun. Sing marai dunya niki dadi ana. Niku krana pancen tampile Allah. Tampile Allah tenggene dunya niku, malah dunya dadi ana. Dunya niku dadi ana. Kok upama Allah niku mboten ngersakne ana. Lan sifat kudrah iradah Allah mboten temuju teng barang niku wau, nggih mboten ana. Mboten wonten wujudipun. Nah, niki kesimpulan awal, patokan, pedoman, rumus. Dunya kuwi gak ana. Asli niku. Dunya niku ora ana. Upama ana, ringkese gunem, upama saiki wujud ketok ana, mbuh ketok liwat indra didelok mripat. Mbuh ketok liwat pengangen-angen, liwat akal. Mbuh ana liwat rasa, liwat ati. Ana ngoten niku krana pancen dianakno Allah. Wis pinae omong ngoten. Anane perkara sing sakjane gak ana dadi ana. Iku mergo di anakno Gusti Allah. Langsung kula aturaken jenenge di iku ora. Nggih, sama nek muni di niku maknane ora. Diunggahno iku maknane ora munggah. Dilakokno niku maknane ora laku. Dipanasno iku maknane ora panas. Lah nek saiki di anakno berarti ora ana.
Nggih. Lah jenenge dianak niku berarti enek sing nganak lho, sing nganakno niki lho, niku jenenge nur. Mulane Allah dipun asmani Allahu nurus samawati wal ardh. Allah itu cahaya langit dan bumi. Maknane langit bumi itu tidak ada. Bisa menjadi ada langit bumi karena ditampili sifat kudrahnya Allah, disaluri sifat iradahnya Allah, disaluri sifat kalamnya Allah, sehingga Allah berkata kun, langit langsung bisa eksis menjadi ada. Berarti onone dunya saisine iki ana sing semu. Ana sing semu. Dudu ana sing sejati. Ana sing sejati niku namung anane Allah Subhanahu wa taala. Nah, saniki niku rumus. Saniki wangsul tengene menungsane saniki. Lah kok enek wong bersikap dadi rena-rena. Enek sing kandha ben dunya iya nyontak ya wis entek enek sing ngono, enek sing dunya iki ya sing gawe ya Gusti sing Maha Kuwasa. Nek ora ana sing Maha Kuwasa ya ora eneng dunya saisine iki. Wis enten malih sing mergo delok dunya dipikir diangen-angen mosok kon dunya lengkap sempurna kaya ngene iki mosok ya oleh ngatur dunya dhewe mesti ya nek sing ngatur. Sesil roh nek sing ngatur iku mesti kuwasa. Enten malih sing panjen dhewe wis kenal karo sing gawe dhisik. Kali Allah Ta'ala panjen wis dikenalne teng Allah terus kali Allah didudune aku ya duwe gawean apik oleh ya ben ae monggo. Kalau dunya iku gaweanku, enten sing ngoten. Nah, saniki tiyang niku enten sing delok dunya niki, kula panjenengan sedaya ningali dunya niki. Ningali dunya niki. Tapi sing kathah kula panjenengan tidak bisa menyaksikan adanya al-haq itu sendiri. Sing ketok malah dunyane, Gusti Allah sing gawe dunya malah mboten ketok. Nalika jenengan nyawang mik niki. Sing ketok teng pengangen-angen panjenengan, teng akal panjenengan, teng kesan mripat panjenengan niki wujude mik niki. Bahwa ini terlihat karena sinar yang nempel di sini sama sekali nggak masuk dalam hitungan panjenengan. Padahal nyata-nyata kalau lampu ini dimatikan semua, cetek, mic jadi nggak ada. Gitu. Niki nek dikias kangge nurul basar, kangge nurul basar napa? Cahaya mata padange mripat niku ngoten niku prosesnya. Anane mripat saged menangkap wujude mic niki. Mripat lho niki tingkat mripat lho ya. Sampeyan aja kok terus alah masih gak ketok ya roh ana mic. Sing roh ana mic niku dudu mripat. Akal pun ngoten lho. Mripat iki batese mripat. Mripat iki lho. Lek cahayane lampu niki dipateni kabeh tek pun mboten enten sinar sak sithik-sithik korek gak enek padang bulan gak mlebu lawang ditutup kabeh lampu dipateni plek. Pun mripat mesti muni gak enek apa-apa. Nggih. Yen lampune diuruk oleh cetek lampu padang dadi enek sembarang kalir. Lho, niku berarti sakjane sing ana niku barange napa enek sing nyebabno ana. Munggu mripat. Iki sinare niku sakjane sing penting. Lah enek wong kadung mandeng mik kok gak sadar lek mik ana kuwi krana sinar, itu berarti pandangannya keliwatan. Nggih, keliwatan berarti dia kemandemen mik sampai gak ro lampu ngoten lho penak apa. Nggih ta? Lah nek wong mripate rada jembar, pandangane jembar, dia mesti ya sret. Tuh enek lampu lho padang lho ngoten. Niki. Mula terusipun dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, paman mongko utawi sapa wong iku ro'ane ningali sapa man ningali al-kauna ing dunya ing kahanan iki walam yashhad lan ora bisa ningali ora bisa nyekseni sapa man hu ing al-haq
fihi ing dalam al-kaun aw indahu utawa ing sandinge al-kaun aw qablahu utawa sadurunge al-kaun aw ba'dahu utawa sakwise al-kaun faqad a'waza monggo temen-temen wis kliwatan wis entek wis ilang hu ing man apa sing ilang wis entek wujudul anwari wujudi pira-pira cahaya wa hujibat lan wis dialing-alingi anhu saking man apa sing dialing-alingi sumusul ma'arifi pira-pira srengenge pira-pira pengertian dialing-alingi bisuhubil asari kelawan pira-pira mendunge pira-pira labet Niki nuwun sewu niki ngajine pun mulai serada nggih serada cara wong ngebur ngono wis mulai serada jeru nggih pun lemahe wis ora lemah pasir ukur ngoten niki pun serada alat niki nggih cara wong ngebur wis mulai serada alat sing perlu dipahami pertama riyen nggih niku peteng niku ora ana niku peteng wujud niku padang niku wujud niki pertama saniki nek enten tiyang delok niki purun mangen-angen sing saestu dimenepno tenan pikirane fal kaunu mongko utawi kahanan niki lho kahanan sedaya niki sing dialami awak dhewe binazori kelawan ningali ila zatihi maring hakikate barang kuwi iku adamun ora ana muzlimun kang peteng ngene lek didelok kok barange tok til niku tanpa enten unsur napa kekuasaane Allah barang-barang niku mboten enten baik barang niku sing rupa wujud benda ayan utawa barang niku sing wujud labet niku potensi pengaruh geni manasi banyu nyegeri angin ngisisi nggih mangan mareki obat marasno digepuk nglarani dijiwit nglarani diselus-selus ngepenakno niku istilah barang wujud kabeh niku wujud sing niku wujud sing ora ana wujud kok diomongno ora ana ku piye ta ana ning anane ora ana wong ana di anakno ana sing di anakno lek didelok saka barang niku tok lha kok iso ana ya ora ana jane iso ana dianakno jane gak iso ana ya pangga ora iso ana tapi di anakno ora pinter tapi di pinterno ora panas tapi di panasno ora waras ning di warasno ora ampuh tapi di ampuhno wong jenenge mawon makhluk perkara sing diciptakno sajane ilang kabeh kudune peteng kabeh niku lah kok terus dadi wujud ana niku mboten ndelok barange sakjane. Nek diitung wabi tibari tajalli nuril haqqi alaihi. Dilihat dari segi penampilan cahaya ketuhanan alaihi kepada barang-barang yang wujud itu. Wa zuhurihi lan dilihat dari segi penampilan Allah fihi ing dalam al-kaun. Betul? Iku wujudun dadi wujud mustanirun kang bisa madangi. Nek didelok sangka kekuasaane Allah sing tampil teng ngriku, geni kuwi malah iso manasi. Sing manasi sinten? Allah sing duwe panas. Allah geni niku ya wujud geni ngoten mawon. Paham ya? Lah, sing wujudnya panas. Allah sing wujudnya geni.
Allah gawene bareng. Betul nggih? Gawene bareng. Nah saking telitine sing tukang gawe niku, saking pintere sing tukang gawe ngene ku Allah, sampai sing nyawang niki lho ora roh carane gawe piye ngoten. Moro-moro sing jenenge panas karo geni niku kok dipisah ora keneh. Gula karo legi. Gula niku dhewe barange, legi niku dhewe persoalane. Tapi Allah lek gawe gula bareng karo gawe legi. Allah gawe asin bareng karo gawe uyah. Ngoten. Niku saking pintere sing tukang gawe niku. Sampai gak kena dipisah, sampai wong niku akhire napa sering kliwatan. Deloke niku lho sering kliwatan saking rapete lapit niku wae. Ngoten. Rono wujud napa sing ana sing madangi ngoten niku didelok dari segi asline barang niku ora enek. Anane ana iku wis ora asli, mergo ana kuwi krana di anakno. Krana anake asin krana di asinno, anake legi krana di legekno, anake wis macam-macam. Lara niku dilarakno. Tapi niku nyata-nyata ana, nggih ta? Ana ta betul? Nah, berarti sing ana niku pundi? Anane barang niku napa sing dianakno niku sing nyata. Sing dianakno niku sing dadi nyata. Lah sing ora dianakno ya ora ana. Nggih. Berarti asline napa? Asline ana ta, Bu? Ya ora ana, takok asline kok. Sama niku asline enten ta? Nek balik teng asli gak ana. Sing ana sakniki mboten asli niki namung bungkus ngoten lho nggih. Dibungkus kali Allah jenenge ana. Bungkuse napa? Bungkus sifat wujud. Dibungkus sifat wujude Gusti Allah. Ditampili sifat kudrahe Gusti Allah. Ditampili sifat iradahe Gusti Allah. Njur sakniki muncul teng jenggelek sampeyan kathah niki dari segi barange. Dari segi pengaruhe jenengan pinter, jenengan sugih, jenengan duwe, jenengan kuwasa, jenengan duwe karep, jenengan sedaya muncul pemunculan wujud-wujud sing nemplek teng jenengan niku nggih mboten asli. Niku ngoten penampilanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi niku dudu Allah. Nek kadang dibatasi karo kebablasan nggih. Penampilane Allah ning dudu Allah. Niki untung teng gedung niki aula niki langsung enten contoh sing nyata. Cermin. Taman wasi nika sinten nika sing teng jero nika? Pak Imron sing nika malih disami. Berarti nika Pak Imron boten nika penampilane Pak Imron teng nika. Tapi dudu Pak Imron nika. Dan nek jenengan mandeng sing rika sampean malah gak ngreken kula. Nggih ta? Nggih. Nah, dalam hal delok pantulan-pantulan ngeten iki lho, wong urip niku kudu macem-macem. Oh, ngoten. Sema ikhtalafa nuli dadi beda-beda. Apa ahwalun nasi pira-pira tingkah menungso hahuna ing dalam kene iki. Kula langsung malih. Dalam hal memahami soal penampilanipun Allah lan soal asline kahanan. Asline kahanan lek didelok asli ora ana. Tapi bangsa ketempelan kedunungan sifatnya Allah, tampilane Allah jur dadi ana. Dalam hal memahami niki, dalam hal menangkap soal niki, menungso niku dadi macam-macam.
Ikhtalafa beda-beda sapa ahwalun nasi, apa ahwalun nasi, pira-pira tingkahe menungso hauna ing dalem kene-kene masalah nampani al-kaunu dzulmatun lan nampani nurul haq. Sampai jumbo saking beninge niki gelas. Banyune bening. Jane sing bening iku gelase apa banyune? Niku sampai wis ora iso jawab. Wong iku dadi beda-beda komentare. Wah, iku gelase sing bening kuwi. Alah masa gelase bening lek banyune butek ora ngono kuwi rupane. Ngoten lho. Terus pomo niki diganti sirup. Niku jane sing abang niku gelase napa sirupe? Kan? Lah didelok asline gelas kuwi ora abang. Anane gelas ketok abang iki penampilane sirup. Penampilane sirup. Ngoten tok ajane niku persoalan lho. Sami enten tiyang niku sing faminhum. Faminhum mongko iku setengah saking menungso, man utawi ana wong lam yusahid kang ora bisa ningali sapa man, ora bisa ningali ilal akwana kejaba ing jelengreng wadake barang sing ana niki. Enten tiyang niku sing nek ndelok niku mendhet terbatas, yus pokoke sing kena didelok, didilat, diambu, dirungu, digrayah, yaiku sing jenenge ana. Sing umume tiyang marane niku tiyang sing materialisme. Materialisme niku segala sesuatu itu harus berupa materi sing kena diukur gedene cilike nggih. Posisine dibatasi oleh ruang dan waktu. Selain itu tidak ada. Enggak enak jenenge pangeran kuwasa. Alah apa wis ora. Apa-apa ya sing ketok iki lha sing gak ketok wis ora enak. Saking napa? Saking terbatas le ndelok. Ndelok is ndelok mik ketok blas ora tau ndelok nek lampu ning dhuwur barang ora kedelok. Betul lagi. Ya mbak kadung mandeng sing nika nggih. Sing teng mriki kobang ngomong sing tenan iki malah ora kedelok. Mergo terhijab tembok niku. Ndeloke ing jero bong mriku. Ndeloke ing jaba mriku lek ing jabane lawang niku lak mantul mlebu mriki ndelok niki kula lak saged ketingal keng mriku to. Nggih. Saged. Tapi mboten saged delok sing kula, delok ngilone saged, delok mrikane mboten saged. Sami kalih sopir ndelok spion. Sopir ndelok spion. Niku keng guri enek bis, enek kol, enek macam-macam gitu nggih. Ya mbak niku ero. Tapi gak ketok sing guri sing asli. Sing didelok ning spion tok niku. Nah, nek sing sopir sing pengalaman nggih langsung iso ngira-ngira. Oh iki ning guri kok bis iku duduk kok. Nah, nek sing ngono. Lah sing cah cilik rumangsane ya kuwi bise. Sampai anak jenengan yang sampean liling liwat ngilon lah. Saweneng rumasane bapake ning jero ngilon kuwi. Nggih. Padahal sing wujud asli dudu sing pengilon niku, anane ning jero ngilon ana niku mergo kula tampil di hadapan ngilon. Asline ngilone gak enek apa-apane. Nggih to nggih. Tapi kenyataan hidup itu bisa komunikasi dengan saya. Dan itu sing marai cah cilik iso guyu. Jare cah cilik lho, sing jero kono ya iso ngliling aku iso ya napa lelo ledung iso tipak timblung padha mengope cangkem barang padha persis rumangsane bapake nggih niku, padahal bapake sing teng gurine dhek ngilonan bapake ning gurine ngoten lagi cah cilik. Lah gak iso ndelok lek sing mulai rada gedhe ngerti. Oh sing bapakku sing guru iki ku mek gambar tok. Wis mulai pengalaman. Nek sing cilik wong sing atine sik kaya atine cah cilik niku ndelok sing wadak-wadak tok niki. Lah ora mangan ya mati lho ngoten. Lah ora nyambut gawe ya ora oleh pangan lho. Wis pun ngoten niku. Mergo cah cilik latihane ndelok namung sebab akibat sing wadak niki. Lho ngoten. Dia tidak sanggup untuk berpikir yang dibalik wadah itu. Ngoten. Wa kujiba bidzalika
Nek tiyang sing model ngeten iki, dia hanya mampu melihat al-aqwan secara wadat tanpa mampu menembus di balik itu. Yang sing ngeten iki jenenge hujiban, terhijab, terhalang. Bidzalika dengan keyakinannya itu terhalang an ru'yatil mukawwin, dari melihat pencipta yang mengadakan. Tiyang sing ngeten iki fahadza taihun fi dzulumat. Mesakne tiyang ngeten iki, nasibe wong ngeten iki tiyang sing selalu taihun, kebingungan fi dzulumat ing dalam pira-pira pepeteng. Cara Jawane dilu-dilu kecelek. Yang bingung kok dulu masane sama tuh buntu peteng kok mlaku-mlaku nyaduk diapras ngono neh grayang samplok neh jenenge peteng dedet. Wis peteng dedet obah terus. Wah wis dengkule natap tembok, pucuk jempolan nabrak gelas, garese nabrak dampar. Nggih, gulune kecantol kawat sampiran. Wis biatuke natap lawang lemari. Ora ketok kabeh. Nggih ta nggih? Buntu kabeh. Ketika dia punya uang, rumangsane ya duit kuwi sing ngepenakno aku, kari-kari jengglek duit tak klabak-klabak, golek duit. Rono buntu maneh. Tai. Duit ki peteng kok. Peteng. Dikira nyenengno tibake nyusahno. Anak iki ya peteng, dikira ngepenakno tibake ngriwuki. Nek urung duwe anak lak kaya ya nggih. Rabi lek urung duwe anak iku pengen ndang duwe anak, bangsa duwe anak budine men tukaran mbek anake. Lha iki terus kecelek to niku namine. Peteng nalika dhek urung duwe niku kaya ya, bangsa duwe tenang, peteng. Taihun yang sing ngeten iki. Sebab napa taihun bingung mahjubun. Yang sing ngeten iki terhijab. Sing hijab napa? Bisuhu bi atharil kainat. Dengan niki nganggo istiarah malih ning nganggo silian malih. Dengan suhub pira-pira mendung. Sing dimaksud mendung niku napa? Sing dimaksud mendung niku atharul kainat. Labete perkara sing ana niku kaya sing iso ya kuwi. Duit bisa jadi pirang-pirang. Pokoknya kowe nyekel duit bisa sulapan kowe. Angger nyekel duit iso ndadekno banyu, iso ndadekno panganan, iso ndadekno panggonan, iso ndadekno iku mergo duit. Mulane kowe golek duit. Nggih ta? Padahal bangsa diurut-urut tenan sakjane kuwalik. Wong muncule duit mergo enek barang karo jasa. Nggih. Lah ora nek barang karo jasa napa iso dadi dhuwit. Nah iki kabeh wong nyekel dhuwit, sak ruangan iki nyekel dhuwit. Wong nyekel dhuwit. Pun 10.000 ngoten mawon, kabeh 10.000. Tapi barang mboten enten, jasa mboten enten. Engko lak kaya patung kabeh. Siji lapo kowe gak obah. Lah nek obah lah apa wong aku seleh dhuwit obah barang kok malah meneng kabeh. Nggih. Iki anane ana duit niku bermanfaat mergo enek barang dan jasa. Yang sebenarnya yang ditukarkan bukan duitnya, yang ditukarkan itu jasa yang satu ditukar dengan barangnya yang lain, atau sebaliknya jasanya yang lain ditukar dengan jasanya yang lain. Aku iso mijiti kowe, jare tukang pijet. Sing tukang becak, aku gak iso mijet, aku iso ngeterno kowe. Lho, ngoten. Terus ijol-ijolan. Nek ngono jare tukang becak aku pijetono, jare sing tukang pijet aku terno. Lah iya lek urip ime wong loro tok, tukang becak karo tukang pijet. Lah terus sing sitok duwe, aku duwe panganan jenenge sego. Nah kowe mijet tok gak duwe sego, kowe ngeterno duwe becak tok gak duwe sego. Nah, lek ngono jare sing duwe sego, aku pijetono tak ijoli sego. Jare sing duwe sego, jare sing tukang pijet, sego ku isih, aku mau mijeti kowe. Lho lha malah buntu. Nggih ta nggih? Aku ora butuh segomu, aku butuh lunga. Jare sing tukang becak, sing iso ngeterno lunga aku, tapi aku ora butuh pijet.
Aku butuh sego. Ini iki jenenge enten jasa, enten barang. Ngoten lho nggih. Ini sing marai asal muncule duit ngoten lho. Akhirnya dimunculkanlah sing jenenge duit. Sehingga duit niki mung sementara. Aku duwe sego. Lah aku ora butuh pijetmu, aku butuh mbok terno. Butuh diterno becak, mulane Kak Pak becak ngono. Kowe engko lek butuh njaluk pijet aja njaluk pijet aku, njaluk pijet sing iso pijet. Aku duweku sego. Lah, segoku iki wis tak rupakno duit iki. Mergo wis tak wehno tanggaku sing butuh mangan wis tak kei mangan, ndeke ngejoli duit iki. Iki engko tak wehno kowe lek engko nggo nagih pijetmu. Sajane lho ngoten muncule duit niku lho. Saniki wong wis kualik kabeh rumangsane sing dadi pusat niku duwite niku kliru. Pakru do nyekel duit kabeh. Saiki gak ngandel. Sak RT wong 40 omah nyekel duit kabeh, tapi terus leren. Mergo duit dadi tujuan apa leren wis dadi tujuan. Apa kan gak ning pasar wis oleh duit tok. Wis tok. Lha apa kowe gak becak wis oleh duit tok. Lha apa kowe gak mijet wis oleh duit tok. Lha apa kowe gak dodolan wis oleh duit tok. Lha apa kowe gak adang wis oleh duit tok. Wala akhire keluwen kabeh gak iso lunga kabeh ya pegel kabeh. Lho niku jenenge asar. Jadi duit bisa ditukar kemana-mana. Itu namanya asar, labet. Lah kula panjenengan lek sampai kaling-kalingan labet. Nah niki lho nggih. Njur duwe keyakinan sing ngenakno wong urip kuwi duit. Sekali itu jadi kesimpulan blas Gusti Allah gak iso tampil di hati sampean. Jenenge sampean akwazahu wujudul anwar. Jenengan kliwatan ora kober delok enek cahaya padang nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Wong sing labetno kabeh niki Allah. Menungso niku wau, sampai wong kok iso pijet iku sakjane sing ngisakno Allah. Iku kok sampai iso gawe sego sing ngisakno Allah. Iku kok sampai iso nyeterno numpak becak sing gawe nggih Allah. Lah kok sampai iso macul ning sawah sing gawe nggih Allah. Jadi ternyata tukar menukar jasa dan macam-macam itu semua jasanya Allah semua. Jadi lek sampai terbatas. Kemudian piyambake pas kadung ahli ekonomi. Dan ahli ekonomi niku maknane napa? Teori untuk memenuhi kebutuhan ngoten ta nggih. Nah, monggo sing jenenge kebutuhan niku keng pundi ngono. Untuk memenuhi kebutuhan itu biasanya larinya ke alam. Ada SDA ngoten. Sumber daya alam itu sebagai bahan produksi diproduksi untuk dimati bareng-bareng lah ini harus ada jasa macam-macam ditukar Gusti Allah sing duwe alam lho ora tau dicarembukan nggih ta. Terus sumber daya alam itu sing maringi sinten nah ya wis tau genang ngono kadang-kadang yo lali nggih nek pas lali itu jenenge pas kaling-kalingan. Pas weteng luwe ra duwe duit niku wis waris. Gak enek duit ora iso mangan aku. Ora duwe duit wis ora iso ngombe aku. Padahal sakniki sampean apa duwe duit, nggawa duit. Nggawa tapi niki ana nek ngombe teng ngajenge jenengan gak usah duit. Sinten sing dugekne niki? Sinten? Niku lek jujuk. Allah, ngoten nggih. Tapi kan penampilan sing ketok kan mboten Allah ta. Sinten? Mayangkara. Lho Mayangkara kok ora gelem niku sing gelemno sapa? Lah niki masuk gelem lek barang sing ditampilno gak enek. Tae sing disuguhno gak ana, banyu bening sing disuguhno gak ana ya kan ya gak iso. Ya panggah kabeh tiba Allah kabeh ngoten lho nggih. Niki. Dadi lek sampai enten tiyang sing namung mendek. Jadi ora salah ndelok donya kahanan enek niki nyata Pak, tapi aja mendek ngoten lho maksudnya. Kok mendek? Dia melihat kahanan tapi tidak bisa menyaksikan keberadaan Allah. Terserahlah proses pemahamannya. Soal proses pemahaman itu beda-beda posisinya nggih beda kesimpulannya. Tapi yang penting kula panjenengan aja sampai mendek. Lek sampai mendek bingung. Kudu diterusne. Diterusne. Iki Allah sing nekakno niku kejujukan.
Mergo jenengan wis kadung kehadiran Allah dhisik teng ati sampean. Sehingga sekali ditanya iki sapa sing nekano langsung Allah. Niku jenenge yashhadu fihi. Melihat dunia langsung melihat Allah di dalamnya. Artinya ada peran Allah di dalam kehidupan itu langsung. Niku jenenge yashhadu fihi. Atau indahu. Indahu itu sandinge. Niki namung istilah lho nggih. Mboten kok berarti Gusti Allah teng sandinge barang niku mboten sing dimaksud. Datangnya pemahaman panjenengan itu selalu bersandingan. Setiap kali ada kejadian, di situ ada Allah. Setiap kali ada kejadian, di situ ada Allah. Bukan Allahnya loh nggih. Pemahamannya jenengan sing dimaksud niki. Kok keliru neh. Allahnya Maha Suci dari itu semua. Tapi berdasarkan logika-logika nurul basirah kula panjenengan itu bisa membanding-bandingkan. Lek krasa sret langsung enek Allah di dalam segala peran ini Allah berperan, berarti panjenengan delok Allah di dalam alam. Lek alam itu bisa begini bisa begini karena di isana Allah niku jenenge sampean delok Allah di sanding alam. Ngoten au qablahu. Utawa sampean berpikir ke belakang. Iki asal usule piye pol-polane pol sak dunya nek dunya kabeh ku sing ana Allah. Niku jenenge sampean berpikir lalu punya kesimpulan Allah sebelum alam. Atau ngoten. Wis mikir lo alam plok kabeh rusak sampeyan kiamat nganu entek kabeh nyatane dadi entek. Barang diobong geni dadi langes diobong neh dadi areng terus dadi awu terus anu kependeng menguap atau banyu terus entek rusak dunya kiamat sing bar kiamat wis sampe sing ana Allah niku jenenge ba'dahu. Pokoknya ketika sampean melihat alam kok masih Allah ikut berperan, berperannya iku fihi, berperan iku indahu, berperan iku qablahu, berperan iku ba'dahu. Menurut kesimpulan panjenengan lho ya, duduk hakikate Allah. Sing fihi, indahu, qablahu, ba'dahu. Ini adalah keterbatasan manusia. Sama duwe penganggep oleh Allah ning jerone alam. Sakjane ya salah, tapi itu kesimpulan sampean. Allah ning sandingi alam, jane lek diangen-angen ya salah juga. Oh. Allah ki Maha Suci yang selalu ada lah, alam itu bisa rusak, gak mungkin nyanding. Lho ngoten. Au qablahu. Kaya-kaya alam niku sampean nyuwat iso nyampe ning Allah pada alam sebelum alam. Pada suasana kahanan sebelum alam. Niku lek dipikir-pikir ya salah. Nek ngono Gusti Allah ana nduk biyen tok saiki Allah wis gak ana. Soale alam rusak baru Allah ana neh lho. Kaya-kaya ngoten lah dadi salah to. Tapi sok-sok akal kan nyimpulno ngoten niku, sok-sok. Tapi sing penting mboten soal piye carane nyimpulno. Lan piye kesimpulane niku jane gak penting. Wong menungso nyimpulno kaya apa ae tetep gak iso pas. Mboten saged pas. Sing penting aja mendhet. Nek ndelok alam kudu ndang cepet-cepet digandengi. Aku ngrasakno nikmat sing maringi Allah. Nikmat saiki sing teko iki diparingi Allah. Langsung Allah terus Allah sakbare ya Allah sakdurunge Allah pas nglakoni Allah di dalam pelaksanaan Allah sebelum pelaksanaan Allah sesudah pelaksanaan Allah bersama dalam pelaksanaan Allah. Itu keterbatasan manusia nggak masalah, sing penting ijek nyantol lek ana pepadang sing jenenge Allah. Delok mik dhisik agek sadar enek lampu. Delok lampu dhisik delok enek liya delok rasa delok mik. Lha ngono nggih. Ento bareng deloke mik karo lampu bareng, monggo, gak masalah. Sampai berpikir sing serodok mendalam, sakjane mik iki gak enek ana iki mergo barengan. Oh iya, barengan. Nah, terus kalau itu bisa terjadi niku jenenge mbuh sithik mbuh akeh, mbuh cepet mbuh lambat. Jenengan sik kumanan padang. Isih kumanan padang. Tapi lek wis mendhet ning donya tok til. Nek duwe-duwit ra iso urip, oh peteng. Ora iso mangan, ra iso urip, peteng.
Wah, gak duwe omah apik ora iso nerusno urip iki, anak putuku rusak kabeh. Oh, peteng. Mesakne nasib tiyang ngoten niku. Wong srengenge padange kaya ngene kok jareke peteng ora enek srengenge. Oh, enek mendung. Mendung niku ngilangi srengenge napa ngaling-alingi? Sing dialing-alingi srengenge apa wonge? Lha, wonge. Nek srengenge jane ra kena kaling-kalingan kok. Kaling-kalingan sing ngriki srengenge madangi sing kono to. Nggih nggih. Nek sing dialing-alingi srengenge lak peteng dedut wetan kulon barang peteng kabeh to. Nyatane sing peteng mek teng ngriki tok, sing kono-kono padang kok. Berarti sing kaling-kalingan wonge, sing gak ro sampean tok, liyane nek sing ro. Nggih to? Sing mboten ro lek enake Allah gawe labet jenengan, wareg sing marekno Allah, jenengan lak mboten ro to. Ruwe kan mergo dikabari. Asline sing asli jenengan mboten ro. Wong ngeten iki sampean krungu kan mengaji, krungu kabar kok kiai. Apa meneh kok sampean wong kiai ini sing ngomong dhewe niki cek kabare wae. Secara rasa di dalam hati panjenengan blas niku jarang ketemu. Sampeyan apa krasa lek pas ngombe krasa legi, oh Gusti Allah sing legekno. Ngoten niku krasa? Ya krasane ya panggah sing nglegekno teh panggah ngoten mawon. Ya teh kuwi sing marai legi panggah ngono ae atine niku. Cuma dikabari kiai, kabari ulama, kabari Rasulullah lek legine teh nikmat ngono kuwi kiriman sangka Allah. Iku jenenge iso ndelok Allah tapi sadurunge utawa sakbare. Betul lagi? Betul apa-apa, sing penting iki iso ndelok Allah lah timbang ora ndelok blas. Ngoten lho nggih. Sing blas niku sing niku wae mendek total. Yes, teh iki tok teh dikandani. Iki sing ngirim Allah kami Gusti Allah kowe lho. Kok sampai muni ngono, iku wis peteng dedet niku. Wis gak kumanan padang blas. Ngoten. Saged ditampi nggih. Lha sangka niku nggih. Kula panjenengan kedah bersyukur mbuh pirang persen niku krana ijik maca syahadat. Mbuh sak nik pirang nik ngoten niku sik duwe iman, iku kudu disyukuri. Ngoten lho nggih. Saman ngremehno udut niku lak mergo enek lampu padang ngoten. Ya aja lek pas teng WC, nuwun sewu niki, WC-ne model desa jumbleng teng tengah kebonan buru omah ngoten niku ge ora ana listrike. Lalu sinare udut cermomong ngoten niku wis kena golek ciduk kok. Nggih ta nggih. Lho mulane apa disepelekne iman sing sithik gedene mung sak gedene napa? Sak niku napa murupe udut sampean niku iso nemokno ganjaran, iso nemokno swarga, iso nemokno macem-macem. Ngoten lagi apa disepelekne? Kok kira-kira iman sampean sing cilik niku mboten nyermomong, mboten dugi sampean tek mriki niki gak iso ngaji rene. Lha ora apa rene ora apa-apa kok. Sampeyan oleh teh lah wong teh kok. Niku ana pirang-pirang. Lah ngoten nek namung mendek soal teh nggih. Kenapa jenengan kok nekat mriki? Wong yo ora enek sing bayari nek sing anu. Oh niku mboten soal bayaran Pak niki ngaji Pak. Di situ ada kepuasan batin saya. Bisa berusaha untuk diajak berkelana melihat kebesaran Allah lah. Mulai nek termomong geraya-geraya kebesaran Allah. Jane ya jek peteng jane ngoten. Pas kidul pas ketok. Ngoten lho nggih. Pas gentong pas ketok, tapi ngoten pas enek ula, enek kala jengking sampean gak krasa. Nggih nggih. Mergo imane iman termomong sak udut ngoten. Ngoten iki mulih mara-mara jenengan dijak tukaran ya jek gelem. Padahal niku kalau jengking ngoten lho. Niku. Mulane cahaya keimanan itu sebenarnya pada hakikatnya bukan imannya yang bercahaya, tapi bahwa kehadiran al-haq, kehadiran Allah di dalam iman hati panjenengan itu yang akan memperlihatkan segala sesuatu. Walaupun segala sesuatu itu sama sekali tidak bisa dihitung oleh indera. Sama iso ngukur swarga. Ndelok ora tau kok ngukur. Nah, ngoten mesti sing dienggo pertimbangan namung akal wadah sing berpengaruh apa sing hanya mempercayai indera mesti jawabe ngoten. Tapi kalau jenengan wis yakin kok. Mbok yakine pirang cermomong ngoten lho nggih. Sak cermomonge udut sampean yakin iki enek ciduk ning kene lho ngoten. Delok glombyang-glombyange
Ciduk niki kok natap pinggire gentong. Oh, nek banyune jelas iki. Padahal mripat gak delok niku. Mengkara wau cremomo ngono lho nek ciduk obah-obah mesti nek banyune. Lho niku jenenge cahaya ngoten niku. Ora kok cahaya kudu disentrong padang. Lah nek cahaya niku disentrong padang, enten tiyang sing oleh pepadang sing nyuwentrong ngoten niku. Sampai nyambake gak iso ndelok barang liyane sing padang niku. Jenenge wong blereng. Wong blereng. Wis didelok padange tok niku. Iki mengke bisa iso ndelok niku lek wis rada suda. Karo Gusti Allah dialing-alingi, ngoten dialing-alingi dipetengno sithik ora kira oh iya enek anak, oh enek bojo, enek tangga niku baru sadar. Lalu pas ngendeng atine mung ndelok Allah tok blereng niki wis gak ro apa-apa. Lho enten tiyang sing ngoten niku enten. Wong beda-beda kok sikape menungso. Soal macem-macem sing niku wau ngoten lho nggih. Niku jenengan mboten usah mikir lah, mboten usah mikir nggih. Sing penting sakniki ojo sampai kliwatan. Nyawang apa-apa aja mendhet. Sedaya niki ternyata enten peranipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan tansah pikantuk pitedah saking Allah, tansah pikantuk nur saking ngersanipun Allah, sehingga lek ningali napa-napa saged jelas terwaca, pertela, milah-milah. Nah, mboten samar, mboten ragu-ragu malih. Kula kinten cekap semanten, monggo kita pungkasi kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan fi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi wa min al khayri kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.